Alah lah deloken to ngene iki ketok to bose sapa sepatan kabeh. Aku sendalan dhewe. Lek ini karyawan. Iya, ganteng-ganteng lo mandor gue iki. Kocok motanan silau lo. Iya. Oh, enak eram lek nggae kocok moto iki. Coba gue yuk. Ini emang paling lucu saat dunia. Badut kok. Anu, komitmen. Apa jenis ini? Cah ini kan tahu toh mas, dijak gandeng nih eventan kayak kan alasannya IDC ngono toh intine. Aku kan tau cerita toh tapi ini. Sing roh mek aku rumah sehari kok. Aku nomorku diblokir kok. Loh, aku ki WA-na ni apik lho Mas padahal ambek kuwi. Heran aku ya. Alah-alah. Tenanan. Aku yo Mas Cai gak tahu piye sing sampean po tahu jarang tau nggih story balap-balap nih. Tak ya, ini, kok moro-moro ngono piye Mas Te. Aku ini nek gak diawali ngono yo gak anu Mas. Seolah-olah kok umpane dhewe rawani. Lah iya padahal dhewe ngenteni. Lah apa yo mungkin gak dhewe balapan teko Sentul lagi kok nganu kon balikan yo ra mungkin. Dinteni nek Jawa Timur ra gelem. Dijak gandeng nek Gaduro alasane nganu. Biasane ngono nggih postingan kok ngono kan juga bener to. Lah iya. Asine yo kene iki wani ngenteni ngono malahan. Bukane kene gak wani. Lho dinteni ya Mas, kapan diperskot yo pokoke ngirim perskot yo ra apa-apa. Kon ngirim perskot ae Mas. Iki mantak WA tapi koyoknya aku diblokir. Lawakmu marai WA-mu nyepik-nyepik ngono mau padane WA cah wedok yo mesti diblokir. Lho Mas Adewa delon. Lah aku yo ngapik masane malah kecul curahan hati lho. Oh, aku lo tersakiti. Bari kita VC ini ya, ngomong tak itu lagi yuk. Wah, nah ini mau piro lagi? Mau piro lagi deh ini? Jiro lupa, mau nempi kuwi, sama 10, sekolah, sekolah. Boy. Apa mau kan numpah, mau nomen deh. Kan ngirim jaksele kene lho cedek ra kesuwen siap kok tak omong COD jaksel wah enggak Mas Sumanto ini ini Mas ngekai konten wong-wong aja nih. Oh, jeneng lewat masyarakat media, nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Mas. Biar tahu semua. Yang penting kita nggak mengawali. Dan kita nggak ada, apa ya. Istilahnya awalnya memang kita nggak ada apa-apa gitu loh. Yo, nggak ada apa-apa ya. Rasa kono aja nih, yo. Info banana 1000 mbak gue Nurmi ngori pelurumu cek piro Mas cek pirang lotop oke nek ngitu aku sing botole klunting lho yo. Mas Mingko nek tak nek wates nek wates nek ngadi lho to tenanan to. Iya Mas tak rono engko. Yo wis kandhane. Jane arep duwe apa to Mas kok ngon rono ae iki. Genah aku kan wis omong lak mulih go Jogja mondarku nomor 1 syukuran. Lah sik padha repot to. Syukurane wi kapan lu ndang tak ature jadwale.
yo coba mas.